Dodolanmu apa? Ning omah dodolane kerdus. Ning pasar dodolane kunir, ya jahe, ya gaplek, ya tepung. Lah kuwi ra kok dol. Apa jenenge? Ning wates ki apa? Gori. Apa apa? Wah, aku dhek iki kok wates. Lah kok repek? Piye lek ngepek? Sing wah ngendi? Sing ngarep mah kampung kae. Kae dipek loro ndak. Isik kok. Sing pek kena gejalan. Golek apa neh? Iki mung tegale. Kuwi apa? Tegale. Botol-botol nih. Sekesok iki mang. Leunak ngono-ngono e. Ini beras esuk aku. Lah yo. Ngresiki sampah, gek tidol to sampah e. Golek neh kae. He, Pak. Golek neh kae tertuku bunan. Kok jogetan iki piye? Sing iki apa? Aku ah. Es tetek kan ngendi-ngendi kaya ini lho bothekane mbokku. Iya. Wong tuwa iki ngono kuwi demene lumpuk-lumpuk. Ning rong kebo iki aku wae iki, Mbok. Iya, Dek. Aku wae. Daur ulang, say. Arep nimbang rosok. Mulai Indonesia bakal rosok. Iya. Ya, Pak. Iki Pak arep ditimbang sean. Iki kerdus paket iki koyo ngene iki dilumpuk ning. Teko ngomah bakno ya payu kerduse barang. Kendi lho Pak timbangane, Pak. Oh, timbangane dicangkeng ngono kuwi. Kabutan, Pak. Meneh. Ngendi to Pak deloke, Pak? Iki nantinya 4 kilo, Mbak ya. Nggih. Sing kuwi 4 kilo. 8000. Iki botol aku wae iki. Saku webo gedhe ditek enteng. Nggih. Nek botol aku wae pinten, Pak? Sekilone? 1000. Sekawan, Mbak. 5 kilo yo, ngalah 10000 sak karung gedhe. Papat malan. 4000 mingan. 2 rosok kardus botol aku wae iki 49000. Oke, sakmene akeh iki lho. Aku kembali lagi sampean mboten wonten. Bapake kae gawane mobil. Kane pun to. Wah. Heeh, golek bensin. Halo, Kat. It's okay. Bagi momen yang kamu lagi terus. Mbok nyandi to. You like it? Mami fisku. Oke, mami go. Mati lampu, say. Kayak iki ngempane genset. Minyak entek kayak karo Pak Budi ditumbas nih iku. Tukone genset. Masak nih waku nek ora empan. Iki nek mati lampu, banyune juga mati. Dadi nek perlu ngempani genset. Saiki gensete nyala. Iwake wis bahagian nek.